memayu hayuning bumi. Dening Kampang Pranoto, ibu kang ngukir jiwa lan raga, tutu susu kang dadi getih lan daging. Kapan bisa nyaur lawan ngabekti, kamangka jagatku cibrak getreget, dleweran sesuker. Ibu putramu langkaono pintel, usapen kelawan pocoting tape, sameting jagat mungkrono palila. Iti pangestuning ibu dak gejok bumi ambal kaping telu. Ibu bumi popo angkoso, bumi popo angkoso kang wasani jagat saisine, lemah angin geni lan banyu nyawiji nunggal rasa, lawan weningin rasa ning jroning batin, mugiya sakabehing wageblug enggal sira rahayu widodo nir ing sambiko. Ibu bumi bopo angkoso, atur pangebekti sadawane urip sajroning pati, mikul